Wes ayo kene. Tolong menit. Sambung to Dik. Iso. Lanang wis kudu lanang kok. Iso sambung. Ayo ketemu. Ketemu ayo. Ngerti ngocor dhisik. Ngerti ngocor dhisik wis kene. Nah, wis awake. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya aku mau naik bendungan ditelepon karo Bogeng. Katanya Alexander Volta terus ning omahku Alexander Volta kurang ajar. Ya ada punya aku kon usul cuman dhewe tak kon usul dukawan ae. Jadi aku akan takon Alexander Volta kaya apa harta gaya takon ben masuk tak takon ben masuk oh ya teret tak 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 teret tak harus teko mah bos harus kan hei ini tuh Alex hei di tuh wong endi piye ora kita concong langsung gini ini modelnya alah ora apa iki lagi modelnya we njaluk sepura ora raku jadi sepura karemu we secara ilmu lebih lo. Kalau menitan saya, ngomong apa? Sing kalah sudah 10 sirpi. Mas ayo, ini. Kalau menit. Sambung to Dik. Iso. Lanang wis kudu lanang kok. Iya. Iso sambung. Ayo ketemu. Ketemu ayo. Ngerti ngocor dhisik. Ngerti ngocor dhisik wis kene. Nah, wis awake. Sapu ngene. Jak. Just. Gua arep ngopo wis ngene lho. Wis. Yes, bro. Sama akeh. Jadi sepura ki jangan kok malah. Kepoe Adin. Bodoh-bodoh. Kan Sugeng Riyadin, kula sing nem akeh salane sing kowe anu putih. Sing tuwake lu. Sing tuwek. Lho mosok awakmu ngono lu putih. Ya ono sae. Iya. Guyu Mbak Adin to. Penganggonanmu. iya Nanti kula jaluk sepuro ning dinten sing sae menika. Modele lah. Baginda. Salaman sih ben ono ben nonton. nonton ya Calon Bupati Madiun Oke. 2030. Siap. Bapakmu kesuwen 30 kan 5 tahun. Oh, 5 tahun. 20. Alexander Volta sebagai wakil bupati dan Didik Kulot selaku Bupati Madiun yang sesungguhnya Madiun aman, tentram dan amanah. Oke. Madiun bangkit Bang. Jaya. jaya weh Bu, ayo man aku Oh, mau itu pos sepura gendeng iki. ayo Alek Iya, bos makan bos. permangan lho. Nang ning ndi to? Sepil lur. Opore mau sisane ora to? Kuwi gak iwak anu. Lha iki apa? Apa harus entek to ora delok dina tek opor. Bos. Jangan terong karo Nah iki ya, iki aku. iki metoke Ngomong tak jupuk iki apa to? kowe mentok cendas lah Iya, ndase jek ngono. Kayak iki lho, iki apa? Iki padha mentok. iwak mentok Iki urang. kurang bos Heeh. yo iki ambune urang kok ngene ade ambune Tapi Iki urang piye kudune ambune? iki sing kaya urang laut Wah. Embus. Oke, yo gentenan. Ngono. Nah, makan dulu. Kameramen carry. Carry. Kameramen arek ibu lho. Ora. Kameramen iki lho. Oke. Kameramen. Carry betul ke Betaluwe. Oh. Mirno. Bayar dia bilang. Nanti yo sendok iku. Oke. Kurang Pak Dik. Masalah kok ibu sak ngono to, Muran?
Kok tanduk? Kok tanduk, ya wes kok tanduk. Guru ke. Guru-guru kayak Iki jangan marin. Oke, Mas. Sop terong, iki sop iki terong. beda, kuwi nek iki kita. Iki disebut satu-satu. Campur kan iso oleh. Wah. Campur rasane Iki tadi menu siang iki lur ya. Anak jangan terong. Terus Iki urang kali apa laut? Kali. dirasane sik. ulang kali. Orang waduk. Orang watu. Iyo. Alas. Wih, kriuk. Iyo langsung. Ndase nang dipangan. Ndase papan apa tapangan? Lho kak aku gak doyan iki aku. Oh ya wis ndase tapan Dik. Heeh. Iki daging tok to. Iki mentok wingi berarti. Mentok. Alhamdulillah rek cek kebagian rek. Cek Terus? kebagian. Rodok sore engko anu Mas, Apa? bekecot Biyu. ya. Adik, Piye? kok ono kecot barang kok menu nih? Engko Mbak Rin. Tak sepil. Iki apa? Tempe. Jangan Jangan terong. Iki apa? terong dia Pak Bos. Kita terong, Tahu. ya. Iki apa? Mentok. Mentok. Wis. Lah urange. Urange. Wis Bos. Urange ndang di apa? Kafe terong. Kabeh rek. Wis selamat makan. Oke. Semua dulu-dulu selamat makan apa ya? Makan siang. ya? Makan siang. Iya. Mas Bokeng keri ya, Mas. Oke, siap. Tenang ya, masak aman aku. Monggo sedaya. Gitu. Blok. Iya. Beh. Ora ora pengen rene itu jamu apa? Badan no. Badan ya. Badan iku sing Oke, utama. ya sing utama. Sing keloro njaluk hakku. Hakmu, apa hakmu? Lah piye wis hitung-hitungan? Oh, hitung-hitungan kuwi. Heeh. Apa zal? Ya, wis kasuk diomong. Kata diomong ya wes. Terus yang ketiga, kamu berapa hari di sini? Aku telu sore mulai karena papat aku mudhin nang Kediri. Gak iso. Ya gak iso. Seminggu. Ora iso. Seminggu. Geng, Dik nyawai Dik ra iso ora kuat ngopeni Dik. Itu masalah ra ngopeni. Terus berarti lek agak mulai bapakku bubuku ya apa nang Kan wis Kediri? kemarin kudune bapakmu selesaikan dulu baru kowe dolan. Gak. Loh, Engko rene meneh. lah alasan. Aku dolan Kediri sik bareng kok rene meneh. Loh, katanya ning Kediri sik, lagi Kediri rene. ke tanggal 4. Telune njukuk mobil ngono lho. Kok wong kok gak oleh omah liya piye? Ngene ae, golekno wong kene nang tak rabi kene. Lah, lho. Tapi lho. Akeh to edokan iki. Akeh. Lah kowe mlaku biasa lo nyaruk. Masalah gelem ora lho. Lah iku sing apa Lah, terus kuwi. lah. Akeh ne akeh sing gelem iku lho. Lah iya. Dungo sik to. Kok Lah dalam hati bismillah aku ndonga apa arep melakukan apa aku ndonga. sepeda motoran dungo. Dilek kae urung lagi titil yo. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dungo. Wah, iya. Piye Mas teksture? Kenyele pas. Kenyele pas. Iki sing gare pedes apa ya? Mentoke kok ya. Mentoke ane bumbu pedes ya. Terus wong kowe kudune kuah-kuah, nyapa mbok oplos dengan terong. Loh, aku cuma ngangkung ngono kok tak campur. Iya. Tangi turu mangan. Kegiatan dilut turu meneh mangan. Piye gak lemu? Ora. Piye? Nek malam dipapak apa wae? Tuh kawan. Aku baru WA nang karo kowe, langsung blek sekes. Kasa nesu kok di nesu kita. Ngundang-ngundang. Ngundang wong ngene lho. Kon nang taman kota Yo, jangan wes. apa? Aku tak ngokon cacah wae kan ngono. Aku ya aku turu. Ngongkon apa ora tiba gak ngongkon to. Aku dhewe to inisiatif. Loh. Sama lu ngongkon apa ora tak takoni. Aku ora, Nah, karena aku iku. wis ngomong, aku tak ngokon cacah. Aku lho nang arep omah takon ono bokeng jam piro. Sampe iku. Jangan mlebu aku. Sumpah kan? Ah. Rene wonge. Siapa? Iki Ini ya? ndek bengi. Dia bengi ya? Ngingun Bu. apa to? Karo aku. Ora. Ambek dukawan. Beli dukaman. Aku sih wae. Lawangan atau anu Mak muntur mungkur amat bener. nang ndi? Ngene. Karo sapa? Nek ngao. Dik. Dik. Apa? Bareng ben masak jano. Terus sateng. Dek bengi jerene iki rene wis e.
Ngerti aku turu karo Mega ning kono. Bener apa ora? Contohnya. Turu karo Mega, turun karo aku ning kene. Apa? Awake padha megang saiki didukur lho. Alah, lah. Karo Mega turu ning jero. Lha Itu lho. paling masalah kuwi. Kok Blito penggawean apa to? Aku wis rene. Terus aku ngene, yo turu iki lek aku mlebu jelas tangi. Gak karangi. Jelas diujar Wong uang. patah karo aku dadi aku tak ora roh kok. Bukan vlog gak diterusno. ora tangi. Apa. Andani ya. Lho. Oh. Bojone kenalan ku sakit nang kene. Ya Iki iya. tanggal berapa, Geng? Iki tanggal Loro. Loro. Telu sesuk. Papat. nang Kediri. Aja. 5. Lah alah. Wong iku wis acarane tanggal 4 kabeh budal kok teko Surabaya 3 mobil apa aku tok gak melok ya lucu wong iku gak nginep kok langsung mulai kok. Lho. Kan iso nusul kok kene. Sing nyupiri sapa to Pak Di? Engko Pak Di mengko ana wong sok nyopir bapakku ya wis gak iso. Tetep aku nang Kediri manu iki kok tak bedali sik. Golek mongko nyempet tak bayarane. Ya lho. Ya, Hah? ojo. Mor- Engko moe aku rene meneh ngono lho. Ora mungkin. Demben yo ngono supaya apa? Kowe aku tak rene neh supaya kowe ben diolehi. Gak wingan iku apa? Aku kan bocah Kalimantan. Gak iso ngono. Ya iya. Kok diluk men Mas sampean? Hah? Kok diluk men? Iya bagi-bagi dong, Oh. ini meneng. Percuma, kowe pengen ngevlog apa kae? Pertama jati bayi, terus vlog apa meneh? Nek papat lho, apa nutut dalam waktu 1 malam tok? Kayaknya aku kok ini meneng. Tapi aku ini meneng piye? Gak mungkin. Lah ngono kuwi lho. Aku tak mulai sik. Kowe kan dramamu to supaya ben Ora diganduli. Aku ku pre sampe tanggal 8, ngantor 8-ne. Nah lek 5 6 7 lumayan 3 dino. Ngono lho. Iya. Ya. Matuk ora? Jadi seminggu masalah nang kene iki. Ya minggu tapi totale tapi papate tak mulai sik ngono lho maksudku. Ya. Iki lho Pak. Ya. Siap ngono lek. gak iso. Sing gak iso sapa aku apa Kowe. sampean. Nah, Kowe ra mungkin. Iki lho. saiki aku takok, lek aku tanggal 5 rene meneh piye? Elek-elek tanggal 6. Lho, wis lagi nulis malah. Enggak, istilah dino. Mbak aku mau 8 mulai gak bengi, soalnya aku songone ngantor isu. Kalau biar kantor ya. No. Saiki lek aku temen kok ngono piye? Ngono lho, ngono tok ae lho. Heeh. Masalah iki yo lemak. Alhamdulillah ya Allah. Untuk Mas. Ya. Itu. Tambut. Ibu Pak Dik. Mama. Iya, nak ngene tok enak. Engko mah. Beto nang kene lho. Kowe man setiap jam mangan. Gak apa-apa. Percaya aku. Tapi kan wong kan duwe kapasitas lho wengi. Maksudnya wis rasa bingung perkara mangan kowe mulah-mulih lho. Iya. Iya lah iya. Kok sare mulai nek? Tanggal 3. Sok. Esuk. Sesuk. Oh, telu. Bari jadi mulai. Tanggal 5 balik nang. Situ tak ngene dhewe. Ayo kene tak rekamno nang mangan. Tenang Mas sama aman aku. Aku engko wae. Tenang terus. Sampeyan piye? Kameramen kok. Masa ra sik seorang kamera. Lho iya to. Lah sing dokumentasikan sapa? Kita nang meja mak kabeh. Lah ngono lah teh protes, cek ngero berarti. Tugas dan anunya kan ngono. Tepok sini ya. Man masalah tenang ya, tenang. Ayo nek rekamno mana? Enggak tenang ya, tenang. Enggak. Ya. Iko. Iya. Ini lho rokok mah buah. Oh, ini kok. Akhirnya ngevlog nanti iki.
Karekmu kok. Bolang. Bolang kok. Yo. Petualangan. Jadi pengen berburu. Bro apa lho? Neng kene to. Cok berburu. Loh, jalan bedet kecet dulu. Resik Mas, langsung seng yo. Coba. Begini iki mau sing mengaku. Heeh. Ora. Ono wong ngakon. Nek wong ngakon aku, Pak Didik bengi. Iya. Kon berburu rujak Erno ae. Kon ngevlog di vlog bocah Retno sik buka apa ora, sik Gak bakul. ora. Gak bakul. Alah, gak bakul e. Gak bakul iki perkara bodoh apa wis Bodoh. pandeg-ndeg. Bodoh. Bodoh. Tapi lek hari-hari buka. Bukan. Nah iki penggemar Mbak Retno pengen ro kondisi saiki. Wedine kan gak tau sampean vlog kok. Ora, nanti aku akan tak undang kabeh. Cewek mau koko tak kelompokno. Ya. Ngono. Jadi anu lur, sing ngakon nge-review atau nge-vlog project Mbak Retno untuk hari ini iku Mbak Retno tutup Tutup, Ya. bodoh. Tapi lek hari-hari iku sebenarnya buka. Ya mengko lek wis buka Pak di vlog gitu. Ya. Ya. Katanya sing sitoke ya urus sajane kan kemarin aku tak kelompokno tim koko cewek-cewek kuwi ya. Berhubung enak sing sik ning ngene dulur-dulure ngene wargane ada-ada urung sang kelompok makanya tak pending. Tujuannya berarti ada project baru. Mengko dihidupkan lagi atau cuma hanya kumpul-kumpul reuni? Kita mengumpulkan Mokoko itu Tujuannya? tujuannya adalah kasih THR. Teko oleh channel pribadi. Ya. Ya ora atas pemerintahan orang juga. Orang juga. Mulai Pak Dik lah, engko aku tak undang mun agak nyugi apa-apa kan ya ramena. Heeh. Mungkin nanti malam hari. Ya malam kan wis longgar, cara wong kan wis tanang gawe ini kan wis longgar. Ya. Tapi untuk project Mokoko hidup kembali belum ada. Rencana udah. Dengan konsep yang lama atau ada pembaruan, misalnya Pembaruan. dengan personile, diganti. Ya, mungkin Apa ada pembaruan. ceritane? Kalau ceritanya nanti sedikit agak beda. Terus Ya itu. Mungkin ada pergantian pemain karena masih sibuk toh, anaknya ra iso. terus asal usul. Nah, iki pertanyaanku. Kenapa kowe mandek? Terakhir masuk imun, toh? Nggih. Iku wis berapa minggu yang lalu? 2 minggu. Kan itu Apa asal usul kan malah geger ya itu kan asal usul itu untuk ngisi? Bulan Ramadan. Lah wingi lho terakhir lho Mbak Suki pun ado iku burung Ramadan, burung buyar kok. Karena kita masih ada itu nggak ada video klip lagu dan sebagainya. Terus rencananya film pendek tetap akan ada. Ada. Sebulan berapa kali? Lek seminggu sekali gak ngatasi jelas. Tenagane. Bisa tangan kaki loh. Elane. Bisa, insya Allah bisa. Ngeri. Insya Allah bisa. Mana? Akhirnya vlog keseharianmu sing ilang. Pasti kabeh kok ono korbane. Live-mu sing ilang kadang karena wis pegel. Lep kaya ora di balu kaya lep bedine wani to kene iki. Sampeyan sing ngene iki. Lek nang ngarepe vlog. Tapi lek live editing kok awake gak penak opo ya sing gak takoni. Ngono kuwi lho. Lah kok gak penak mbak takoni lho. Ya ya, tenang. Lah paling padune to. Ya ta, tenang ta. Bagi pancing lucune piye panggang ngamuk. Piye Jal? Sumpekmu ambek wong liya mesti diplayokno nang aku. Kene takok alus-alus tadi anu jawabanmu mesti Iya, karena penting kamu itu. adalah satu-satunya wong sing kanggo pelampiasanku. Lah, mau pikir aku samsek padahal aku juga sama dengan orang-orang yang berkomen. Pengen cerita gayeng, kenapa kok mesti aku sing kena lho? Karena mungkin alasannya karena mungkin kamu adalah wong sing iso ngerti posisiku. Jadi misal aku nesu, oh tanah memang ngono, jane iki gak nesu tenan. Gak lah, aku hanya neso menang. Oh ya ngomong. Iki ora tau balas bos. Sumpah. Sumpah. Aku bukti ya, cuma aku mau ngelak-ngelak SKD. Aku kok tidak hina yang kamu rasakan atau yang Aku kamu kadang lihat. pakai bos aku. Aku loh. Apa ambek SKJ badan aku loh. Mbok golek dodok lu putih isine. Lho tenan. Salju ngono kae.
Renek bercak ireng saiki apa? Berarti suci maksudmu? Nah, Gak pernah ono rasa dengki nang wong, gak pernah ada rasa tidak suka nang ya wong. tak utaran langsung, aja ngene. Aku paling sensitif, aku paling gak seneng itu nak dibahas duit. Karena dunia to. Karena dunia. Heeh. Jadi dunia Sugih ya apa lek Nah. dunia tok ngono Nah. maksudmu. Jadi sugih, melarat, pangkat, derajat ning ate Gusti Allah padha. Padha plek. Nek lek takoni mungkar nakir gak iku ya. Iya, gak enek. Piro duitmu saiki Gak gak enek. enek. Kenek. Lek takoni malaikat mungkar nakir piye pertamane Tuhanmu siapa ya? Nah. Siro. Ngamal ibadah, catet. Duit gak ono ya. Nah, Sugih piye gak ono nang akhirat ya. Lek wong sugih terus mlebu swarga gak ya. kene artine. Nah, makane Mamu awakmu lek dibahas duit ra gelem. gak gelem. Aja liyane ae. Masih senajan gak duwe, ya wis gak usah dibahas. Lek duwe ya gak usah dibahas. Betul. Ngono karepmu. Arepku. Berarti lek ana wong bahas duit iku sing paling sensitif. Senajan gak ono lek gawe mangan ya wis. Wah. Wis menit pikir meneh karepmu ngono. Nah, Oh. Gitu. Ngono lho, berarti sawang sinawang jenenge. Weh, iya Kira iya. udah makan lho, aku sing rekam. Siap. Iya, nih. Ini aman Mas. Oke iki. Hah? Oke. Masa oke. Oke, banget bisa. Tak out. Kak ibu meneh Mas Saban. Gak Ibu meneh gak apa-apa. Kok marek aku. Ya wis sampean kene tak rekamno gantian. wis engko tenang ya, tenang. Keren. Tenang. Isine jare Pak Dik. Bogeng isin arep mangan. Oga. Mendino mangan kok Mas Alek piring kilo. Jare isin aku mangan nang SKC jare ngono. Sitet. Ndang rene to. Kok bogeng arep mangan tak rekam ayo. Oga aman. Piye? Wis keteranganmu karek jam 1 sing mau enak nang sore wit ya to. Ambek gayeng cerita-cerita. Gak enek cerita gayeng, gak enek. Iki kudu nggawa asu telu. Bongko. Wis ora cathek asu malah gak ngelilir aku malah. Diasu aku. Golek garangan. Garangan. Yo malah tabrak malah gak. Wis. Lah. Lah. Cerita mana sing pengen diceritakno iki wis. Lah ngono kuwi lho. Jeneng wong gak tau ketemu ya Mbak Rina to. Kok malah golek garangan, foto-foto. Loh, aku kan manut setor nyawa. Requestmu kae. 1 gropyok berburu. 2 uji nyali jati bayi tak gegem. 3 apa kuwi? Apa? Mbuh pokoke 4. Ojo langsungan, kabeh ku gak lawaran kabeh ono. Gak lawaran piye wong wektune sesuk wis ngalih. Ngalih. Oh. Masane apa? Kudu. Jadi ngobengi, geng. Gak iso. Aki dicas. Wis to kae. Gak iso. Tak kandhani kok bengi ya acarane. Nggih. Pertama ono undangan kawan. Undangan apa? Pendhain Mbak. Iko. Hmm? Iko kae. Iya, kengko slametan. Iki slametan we teko tuk wis bar wis undangan bareng ngantek jam 4 esuk. Tak ngomong keloro GTA Lab. Duh. Wis. GTA Lab bar nyanyi langsung ngalih. Aku iki ditunggu. Featuring ambek penyanyi GTA nyanyi lagu bumerang. Beh, dewi lho. Awasan, apa Bumerang dulu? apa? Gak ngerti suaraku. Lanjut gitar. Oh iya, sealbum toh. Lho, bumerang iki. Mbak Din guyu. GTA Lab kok diundang. Takok weh. Ndak apa ngomongi? Dik bengi, mang bengi. Dik bengi kan jujuk nih bos B ya, Pak Dik. Padan aku Bos. Aku selama gede arep lab arep pot tau aku pisan nak diomongi sesuk lab apa ngobengi lab. Ora penak lek beda lek awake. Ngundang awake kabeh-kabeh ono soalé. Ono apa kuwi lho? Cari gak penak Pak ngundang awake pasti. Lah gak penak ya pijet to. Ora yo. Ora gak kuwi. Piye? Ya aku nang ndi gak tau aku transporti sok anu ngene gak tau. Gak tahu ya.
aku orang biasa. Kenapa gak tahu dijak? Ya, ini suaramu sih gak enak kan, siapa tahu. Ya kan aku nyanyi ku elek. Ya iku berarti alasan iku. Sampai kadang lah ono biduan awakmu kadang senggol-senggol kan ora aja. Ora tahu ya. Masa ora tahu. Selama lab. Lek selama panggungan. Panggon iki. Ya panggungan lek acara wong rabian ae lho. Masa ora tahu juga. Aku sing nyamperi ya. Wah, anak lab. Ayo rono yo. Ngono. Tak tau no sesuk aku tadi sok anu lab. Moro ya. Heeh. Kok tau. Ya engko dikenal ambek Bogem situ lek ora. Aku arep anu Anu kecot. Vlog kecot. Aku ora kecot to. Wah, akeh. Nek kono? Nah, Iya. goleki engko nak urung oleh sak timbo apa piye? Bingung. Bingung. Cok bingung tenan. Perlu ya. Entek wae pan bos B lah. Ah, Sing bek keting lho. Aku berarti Mas B ya. Oke, ra kowe. Untuk akeh lho, mesti gak nyiso. Kabeh dimasak dadi sak anu lho. Ember lho. Tambul opo iki? Ora bar Ora, mangan bar sego, mangan. segone wis entek to. Arek pelute tok. Wis, Dracula kabeh berarti. Iya, Ya. digucek anu dawa ngene Kilo balung. gitu ngono. Akeh kilo. Akeh kilo. Lele yo entek. Yo ning kolam to. Patin. Paten enek. Sopo sing nekno paten yamin gak ana sing nyantol. Gak Angel, paten iku angel. apa ya panganane ya. Mbok. Pelet ketoke. Elek. Rilo mancing. Sing ahli mancing awakmu lek gak ngentekno. Mega. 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 Mega wis. Syuk. Wis. Mega Paten oleh piro teh? Oke Mas ngono wae. Ora lele. ngekel ya. Patin. Patin gak di-vlog kuwi oleh dikekekno wong dedok kuwi. Mbok. Lah Panganan. iki tak ono anune apa? Regane 6.000, mbok. Pur lho. Sing ambune wasin lho. Mantap. Nah. Oleh megai. Jen Mega iki oleh nih. Kowe tuku pelet sing liyane nggone Mega yo gak kenek. Maksudnya mbok kuwi kok wasin ngono piye. Ya apa sih? Adem lho. Lho wis suwi ya. Mau Lha kok gak dumbe? ngurung Pak Di. Urung cerita long. Wes ayo iki tunggu keseruane meneh iki aku karo Alek arep nang ndi bingung. Lagi maksud tak rembukan sih lur. Soalnya lek ditik, ono getih jelas dolar kuning. Dolar kuning ki kok. Mending gak usah ditik. Gak Soalnya usah. jelas getih ki yang Keteng kalian ki. Ngono lho. Lek wis mungsuh Surabaya wis getih. Nek lho. Karena lelaki tidak bercerita langsung bacaan saja. Wah iya. Betul. Ngono lho. Gak cocok krek. Langsung trok wis gak sanggup suwi. Soale beda pam saiki wet. Ini masalahnya ilmunya podo, ngono lho. Terus pandangan Pak Didi apa aku apa ngono lho. Nah, karek Wong kuwi. atos yo kene Alah. luwih atos. Nak trimo genan pandhe gak mampu. iso. Gak iso. Gak iso jelas muntan Pak Didi. Heeh. Lah wong gak kenal awak dhewe dikira Alah, iku apa iku. dikira guyon biasa. Heeh. Asline ono getih asine. Cuman Getih, no. selama iki gak tau di-vlog karena di-vlog dolar kuning. Dolar kuning. Asli getih wis pasti Getih, lek ngomong getih. catu ceken masing-masing badannya awak dhewe catu. Ini kita tahu ini nang Alah. Kalimantan. Tusuk cek. Oke. Lah kene babuk kene usus metu tak barek meneh kok. Karo, oh karo. Karte. Karo. Hendi pas telu tok lho, Mbak. Dadi sinang komen-komen wongin nesu ya sekarang kini duwe masalah Ada sebenarnya. masalah, pokoknya selama bulan lintang ijek metu, alah. Masalah gak akan selesai. Masalah gak akan selesai. Nah, Jadi ngono ae, Mm-mm. engko dilanjut nang vlog selanjutnya yang tak Betul. rebukan sih apa siang ini diisi acara apa ya toh. Ngono ae tonton terus YouTube Kenongan Rejo, subscribe, komen dan like. Oke. Selalu support YouTube Kenongan Rejo dimanapun Anda berada. Salam sehat, salam sempak teles. Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. wabarakatuh.